Selamat siang, Lur. Upgrade sepeda sayur ya. Balungan tua menolak punah. Jere sing duwe. Full serik IS. Oke. Satunya 6 kabel gede-gede. Kiproke DJB, Lur. Iki lagi sambil masang. Tes suaranya lho. Siap suaranya lho, sampai garam. Pakai sampai masang kabel batu. Kabel AWG kabel ke gede-gede. Enci bener atau saya ketamper ya? Iki sing duwe anu wong Jogong. Pulsere tadi sak setep ditepe tidak vol. Pulsere tidak vol. Fokusne ora gelem fokus. Nanti iPhone. Ora duwe cukup. Sekoke anune tabunge loro. Mahal ya. Merknya Red Bull. Red It dulu. Wah, tulisannya Red Bull diganti Red It kok di senane sing duwe to. Jajanan. Jajanan, Mat. Ora ora. Karo jagang lho, juli nggo iki. Jagang piye? Ora. Let's go pasang dulu.